Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat petang. Saat ini alhamdulillahirobbilalamin, saya sebagai wakil grup dari Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung saat ini lagi sowan ke rumah Ibu Fatimah yang berada di Desa Sanggrahan, Kecamatan Boyolangu. Dan tak lupa saya puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Saya datang ke sini itu mengemban amanah dari keluarga almarhum Ibu Suparni bin Sunaji, telah menyisihkan rezekinya kepada grup Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung bahwasannya untuk memberikan rezeki sedikit untuk adik David. Semoga arwah beliau diterima di sisinya dan saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan tak lupa saya cuma mengingatkan kalian panjenengan, sak bejo-bejane wong kang lali isih luwih bejo wong kang eling lan waspada. Wong Jawa aja ngasi ilang jawane. Nggih, sakmenika wonten rezeki sedikit, monggo jenengan tampi, Adik David. Muga-muga sampeyan lek gede iso mbahagiakne. Oke, nggih. Nggih. Oke. Oke, cukup sekian dulur ya. Dinungo tenan. Selagi awake dhewe diparingi seger kewarasan, aja lali karo wong sing sak sore. Contohnya kaya adik David ini umurnya kurang lebih 8 bulan, anak yatim gitu ya. Anak yatim. Cukup sekian, bila ada kata-kata yang tidak berkenan dari saya, yaitu Kang Wasis dari grup Senyum Duafa dan Yatim Piatu Tulungagung, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, matur nuwun.